piye kowe? Ayo enake ngopi. Ya ngene iki cocok wis arep bodo. Sesuk takbiran. Wah. Andang bodo meneh to iki? Andang bodo cepet tenan to. Cepet ta iki? Idul Adha, Idul Fitri. oh ya wingi bar Idul Fitri sak Idul Adha 1443 Hijriah. Wah aku sing tak itu ngudu kuwi. Apa? Ayo lar nampa daging to? Oh lah iya korban yo seneng iso itu daging iso nyate. Lah iya. Ya apa? Ning nggonamu kapan, Lip? Naku setu. Setu naku. Lek korban kok. Ayo setu Idul Adhane naku setu. Ali malam setu takbiran. Wah, saiki wis bebas. Aku nggonamu kok lancang piye? Beda. Nggonaku malam Minggu lho. Ayo nggonamu ku sing telat kuwi. Telat piye to? Lah iya no, kudune malam setu ki wis tepel. Sing kesusu ki nggonamu nek kudune iki malam Minggu iki. Wah, kabeh kuwi sono hitungane ya, Kang. Ya penting aku kabeh ana hitungane. Aku manut guna kuwi setu ya aku malu setu. Sing keyakinane dhewe-dhewe. Saya tekon aku. Sing dibleh nggonamu wedhus lenang apa wedhus wedok? Wedhus lenang to kuwi sono wedhus lenang to. Ono aturane to? Wah. Ora kok wedhus wedok kurban mesake ngawur. Ayo mergane ngopo nek gawe kurban? Bleh. Kok mesti wedhus lenang utawa sapi lenang? Ya wis tuntunane iki ya ngono kuwi. Kuwi rak sing tuntunane piye ya tak tekon. Tuntunane sing dikorbanke ya sing lanang. Ngono kuwi lho, Bang. Kuwi sing umum. Lah, sing ra umum piye? Sing umum rak sing dibleh lenang. Heeh. Kuwi tuntunane sing korban kudu sing lenang. Iya. Aku bener. Nah terus ayo bener. Dadi wong lenang kuwi tergantung di dalamnya. Tergantung di dalamnya adalah isi gitu loh. Isi. Isi daripada tanggung jawab itu sendiri. Jadi wong lenang kuwi kudu tanggung jawab. Kudu tanggung jawab. Rela berkorban. Mulane mbok dibuli mbok di manut wae ngono. Kudu tanggung jawab. Mulane milih sing lenang. Sing lenang. Sebagai pemimpin ngono. Kudu prestasi. Ora entuk frustasi ya. Kuwi sing aja sampe frustasi. Iya, mangane kudu sambel terasi. Wah, lha yo ora kudu. Wong kuwi kesenengane sambel terasi iki. Kuwi nasional terasi iki piye? Ya iya maksude kan ana sing ora seneng sambel ngono lho. Terus sing lenang kuwi rela berkorban untuk semuanya ya ora. Sing wedok. Sing wedok ya kanggo rela berkorban untuk yang laki-laki. Oh iya, karo keluargane to. Keluargane wedhus mau maksudnya. Ora sesuk piye? Muni kok beda malam Minggu lagi takbir. Gonamu malam Setu takbir, aku malam Minggu. Oh iya. Wah, saiki wis bebas. Bebas wis ora ana corona iki. Wah, penak ya desa takbiran bebas. Wah, gedhen iki. Ning lah ora seneng iki lho, teng Klencir iki lho, ora iso bareng ini lho. Dadi aku ora sedih kok ngene iki. Lah ngopo ora perlu sedih. Sing saya nggonamu bleh wedhus sithik pamane. Malam Setu takbir keliling. Heeh. Toh. Terus bleh. Iya. Ayo mingin-mingin sing nggonahku to kowe. Oh lah yo kuwi nek pengen ora apa-apa kowe. Nek pengen ora apa-apa. Monggo ngono minggune. Ayo ku salam nek pengen yo moro. Ning sing penting aku bahagia. Takbir sesuk bahagia. Ora piye? Kaya biasane aku. Cah gaul to. Terus arep apa? Ayo wae takbir keliling aku esuk wis gawe mercon aku. Lah ben rame to. Wah, cah cilik-cilik cah nom-nom iki seneng mercon. Ora oleh wi. Sing ra oleh ki sapa? Kandhani kowe. Senani wak polisi yo. Mungkin tradisi. Wah, tradisi saiki ngene kan. Tok omong. Kowe ora krungu sik wingi. Sing arep bodo Idul Fitri wingi. Wono mercon iki jeblong omahe ora
Ambruk piye? Aku umum lho, umum. Umum yo kuwi medeni to. Medeni piye umum, dadi mereka disulat kuwi jeblok wis umum. Nek ane ora disulat ora muni ya. Ora kuwi piye? Ai bahaya aku nek kena ledakane iki. Wah iso lara kan. Wah biar wis ganggu pendengaran. Wis ngerti wingi kae aku omah kuwi ambruk. Tangga-tangga niku wae. Dok Gendane rontok kono ternite. Kleru sing kleru nyinggake kuwi. Wah iki wis tak iki ya kancaku do bingunge. Wah ora diomongi. Do bingung ning jaba do glodak-glodek warna-warna iki mau. Oh, ajake pengen takbiran jan. Takbiran. Ning ora apa-apa, ngopo. Tak omongi to. Kuwi nek aja digowo iki. Lah piye? Tradisi wong takbir keliling iki mesti umume. Oh ya, nek ana wong kecekel sesuk aja ngabari aku lho kan. Kok ngabari dadak ngabari kowe iki ngopo? Nek sesuk kok ngerti kamu kowe ora tak kabari kok aku nyelet iki kowe krungu dadak tak kabari. Ayo nek ngerti kowe langsung mlebu polsek. Kowe tak omongi yo, kuwi membahayakan. Heeh. Saiki ya tradisi nek membahayakan ya aja ngono lho kan. Iki wis ana anjurane saka ana anjurane ana aturane. Ana aturane. Ayo dibatu gawe. Ah iya ora aja dicumet sesuk pas takbiran ngono kae. Pupung saiki undang-undang takbir to. Heeh. Sing umrah nek nyulet takbiran dilarang kae. Heeh. Sadurunge takbir tak sulet piye. Kowe melu aku. Padha kae nek kuwi. Wah padha wae ora oleh saiki kan nganggo bahan produk kene iki membahayakan. Tenang. Omah wis ambyar kok. Apa nek kenongi tanganmu wis mreteli. Dadi merton kuwi efeke ora menyang awak dhewe. Iya, kanggo wong liya ya. Engko malah ngenani wong liya, wah tanggung jawab pamer. Wis tanggung jawab ngurusan polisi kok. Ayo. Nek nganu le nyulet madang sikik. Wah. Le nyulet madang sikik. Apa masalahe madang karo ora ana hubungane kuwi? Ora ana hubungane sing waret. Mudah-mudahan bleh. Ah. Iya, tong sae kuwi semangat nek kuwi apa-apa nek nungseng nyate bareng-bareng mah apik nyahat wareg jahat awake nek sing kuwi dilarang ya. Aku pengen iki lho menyampaikan atau nyambung nguri-nguri tradisi zaman biyen. Ben Bang Api ya. Nek sing biyen ki ora koyo ora umum, terus gawe wah gede-gede ngono kok. Gawe sing paling gede kok ta. Iki ngerti ora iki? Piye? Dasate iki nek tak sulet iki. Ora, gawe. Oh, iki nek tak sulet. Ambok sak DJ kene. Krungu kabeh. Ha yo nek terus sak dik ya krungu kabeh bangga kowe. Bangga to. Sukses lek gawe merton sagon ngono to. Wah, saking rusak. Omah-omahe tangga karo. Ha iki tak ukur kuwi karo bayi tanggoku kuwi. Mertone kok. Oh iya. Jadi aja kan tenan tok. Nek gelem tak ngomongi tak kandhani aja. Timbang yo kuwi mau urusan karo yang berwajib. Tenan kowe nek nyumet kuwi wah mbok delok wae kowe langsung iso dicekel kowe. Aja nek kok mercon jejer kuwi ora sekedar tradisi ora apa-apa. Nek wis keterlaluan. Mercon bumbung oh terus mercon lombok balangke ning gondas bareng ngono kuwi. Ya ora oleh kuwi ya. Ora oleh. Jare oleh ngono piye jek? Ya maksude ki ora terus ambok timut apa piye? Wah, mosok terus dibandungke kok. Ngece. Ang mercon kok kon ngemot ya. Mosok dibandungke gundul kuwi ya ora oleh, ora oleh. Ayo timbangane tak mending ngene iki. Ora tak malu aku. Timbangane tak banteng ngene. Ndase koncone lak yo ora dekor wis seneni. Wah, ora. Lah iki ora saiki wis omongi. Mending kok melu aku wae takbiran. Sing malam Setu iki. Wah, cak ngono konvoy. Konvoy no, Bro. Wah, mubeng kowe meneh. Wah, truk wah nggo pikuk. Wah, ora rombongan kowe malah membahayakan neh kuwi. Bahaya piye kok? Anjirane. Aku nek numpak truk nek miring temumplak.
Ya ora kok penumpangnya ambiar kabeh. Emane truk oleng ora usah miring-miring wong takbiran kok nganggo truk miring. Apa meneh diblombong ya ora? Heeh. Bising ning kepala ya ora, kuping kuwi lho. Nang mripat bisa pedes. Wah, jenenge kuwi omong ngono ki ora apa-apa mong. Ora apa-apa piye. Takbiran ngono ki ya omong. Ah nek ngono aku ya tak nyulut mercon. Wah, nek ora bahaya. Kenal pot blombongan ya bahaya dong. Bahayane apa? Bising ki lho. Aku nek ana bayi, ya bayi turu kaget bisa mati tanggung jawab kok. Aku ora liwat nggon omahe sing ana bayine kuwi. Dalan gedhe kuwi kok. Ning ra yo krungu, aku bayi ning dalan gedhe. Wah, kuwi salahe sing ngomong bayi kok ning dalan gedhe kuwi. Biasane lek ngomong ning ngono sing salah sing nganggo knalpot blombongan. Oh, tetep ora gaul kowe. Gaul. Oh, kon iya ngerti dhewe to. Wong bersukari kan. Merayakan kampanye. Oh, ora iku takbiran ku mau. Wah, luas. Wah, dijak kabeh kancane. Esuk nek gelem melu aku. Ah jenenge takbirane rombongan. Ah iya rombongan nganggo. Wah, truke sesuk toke. Pikepe to aku. Wis ora entuk takbir muter ki. Kok ora oleh ngopo? Wah, bahaya kuwi. Bak terbuka ki bahaya. Sing apa ya mlaku. Mlaku aman terkendali ya ora. Kepepete wis sandale pedhot kesandung kuwi tidak membahayakan dong. Wah, wis tahu. Atus saya tak tekon. Ora nek kon mlaku, ora. Saya nek ora pilih sanggo truk iki lan mlaku pirang kilo. Ah, iso mung bosak Sleman lho. Sing penting eling nggone dhewe ya ora. Aman tertib terkendali. Ora entuk ilut mercon, ora entuk nganggo knalpot blombongan. Wah sing mau bombong ora oleh. Wis sing ora oleh. Wah, masa ora oleh. Mubeng kon kowe iya lho bersukari wae. Iki siare. Siar takbir turun dalan nek siar ora kudu nganggo blombongan ngono kuwi. Ya wis ora nganggo blombongan, nganggo truk oleh to kuwi. Ora oleh. Ora kok terus ora oleh. Mlaku sing tertib. Mlaku. Heeh. Ha nek mlaku yo ngubenge ora iso. Ayo terak-terak wae anggo ngeleh. Oh, ayo jelas. Nek ngeleh nek kesel, sikile ora piye. Ora duit wis sangu engko lara. Nah, lara jere rumah sakit ya ora. Kok terus ayo ngono kuwi. Dadi sing terak-terak kene wae. Saiki kan piye? Gandeng namu wis mbleh. Heeh. Korban ya ora. Heeh. Aku njaluk. Oke, aku njaluk sithik. Heeh, ora. Ngono aku ora. Satu wis korban. Ora kowe njaluk apa? Enake disate wae. Sate iki marahi darah darah tinggi. Kuwi elek kuwi. Terus apa? Tongseng. Oke, tongseng. Ati setu. Heeh. Ngono aku. Iya. Engko genten aku minggune jeneng aku ya. Aku. Oke. Siap. Pokoke kita berpesta kan. Nek ora entuk akeh. Ora engko malah aku. Nah, darah tinggi kok bledi aku. Gunamu dintekke sithik. Ora kudu minggu esuk kowe. Dadi esuk minggu sing keri ora apa-apa ya ora. Terus jaga kesehatan to. Gunamu dintekke sithik, gunamu nggo sesuk. Terus gunamu kapan? Ayo sesuk Nes, gunamu entek ngono lho. Wah iki wah terus ngono perhitungan karo kancae. Berkorban dong. Berkorban untuk sesama, untuk teman sendiri. Tidak ada hilangnya. Ah iya wis. Nek lak yo gentenan ngono kuwi. Kok bangun aku terus sampean. Wis saiki tak toto wae yo. Nganu. Nyiap-nyiapke sing kira-kira iki sesuk. Iya. Arti go takbiran iki iki engko apa? Terus pengen nyate yo disiapke. Yo, mercon tak simpen nang ngene lemu turu ya. Wah, dan ora yo jeblok mah biar aku. Ojo dibuang wae. Ora jeblok diganti ning anu, ganti sing anyar kuwi lho. Ora dibuang wae. Dibuang wae. Engko dhewe cah cilik dijeblok. Kuwi ana carane engko dikombani apa-apane sah. Penting ora jeblok. Mangkat. Angkat yo. Kami dari Rumah Babe Channel mengucapkan Selamat Hari Raya Idul Adha 1443 Hijriah.